jam setengah so, jam walu. Seketik narasakan sarahipun hikmah kaping pitu inggih menika boten kenging ragu-ragu dateng wa'adi Allah, janjini Allah, yaiku janji ngabulaken doa. Wa'ad niku ana sing zamane muayyan, ana sing zamane ghair muayyan. Nah, cara ngibadah ki ana sing mudoyak, ana sing muwasak. Nak tengriki zaman muayyan niku istilah tasawuf. Nak mudoyak muwasak niku istilah fikih. Muwasak niku kewajiban haji ki muwasak, Pak. Kapan kemawon? Nggih. Sakniki mun gadah duit urung daftar ya kena, sok ben ya kena. Kumbiyen, nah saiki ya kudu saiki wong antrine kedawan kok. Nah niku jenengane muwasak. Nek jenengan salat asar wektune wis kadung setengah 6 ya saiki aja mengko-mengko. Jenengane mudoyak. Sampean bayar utang niku mudoyak. Tapi nek jenengan nglaksanakan haji niku namene engko nek istilah takbir ana mursal ana muqayyad. Mursal kuwi muwasak. Muqayyad niku mudoyak. Jadi enten mutlak muwasak ghair muayyan. Ya, terus enten malih mudoyak muqayyad muayyan. Niku perbedaan istilah mergo muqtadal hale benten-benten. Nggih, muqtadal hale niku benten-benten. Sami kalian tumakninah karo sakinah niku ya padha. Cuma tumakninah digunakake kanggo maknani antenge ati nalika parek nang Allah Ta'ala. Nak sakinah niku antenge ati nalika jejer bojone tur akeh duwite. Niku namine napa? Sakinah. Jadi maknane padha ning apa tatbege aplikasine niku seje, neratne niku seje, ngoten nggih. Nah, dadi nek ana wong wis entuk wa'ad saka Allah bakal dikabulke dongane, ora kena mamang. Nek ngendi mamang kemamangane kuwi iso ngrusakaken basirah. Iso mateni cahayaning sarirah. Ngono lho. Lajeng ana ulama jenenge At-Tawudi bin Saudah nganggep muskil datang hikmah niku. Terus piyambake dawuh kaifa yutasawwaru ta'yinu zaman. Nentokake zaman tumibane wa'ading Allah kok ora iso ora mungkin la yutasawwaru la yumkinu la yata'adda bahasa Arab, Pak. Mulane Pak ngalim iki bendahara kata-kata niku kudu mudeng kabeh sak akeh-akeh. La yumkinu la yutasawwaru la yata'adda la yatayassaru padha maknane. Ora mungkin. Kok ora mungkin? Nak takyine iku sebab wahyu. Wahyu ki wis pedhot para nabi sing nampa wahyu wis do sedo. Nak takyine ki nganggo ilham. Nah, ilham kan kena dimamangi. Ora wajib diimani. Mula ana bocah cilik takon nang gurune. Pak guru, tugasnya malaikat Jibril niku napa? Gurune jawab, yaiku nekakaken wahyu saka Allah nang para nabi. Murid takon meneh, lah niki para nabi pun dosedo berarti Jibril nganggur nggih. Nggih. Gurune bingung. Marane kula, pripun Pak? Ya ora mungkin malaikat kok nganggur. Nganggur niku pendamelan menungso. Pendamelan makhluk-makhluk hewan-hewan niku nak makhluk sing jenengane malaikat. Sing ahlul khair malaikat boten ate nganggur. Sing ahlu sar setan yo ora tau nganggur. Lho. Golongan loro ki ora tau nganggur, Pak. Nggih. Lho kok apa meneh Allah Ta'ala?
Malaikat gak nganggur kok. Mulai sampean batin sing elek, Allah Ta'ala nggih apa kira-kira saiki. Dengar-dengar po, rumangsane kaya sampeyan wae, dengar-dengar. Nggih napa nggih? Mboten. Coba peringatan, lamun para nabi sing nampa wahyu iku wis padha sedo. Malaikat Jibril iki sing ngeterke ilham. Kowe nggih putek ora iso golek dalan nalika nggih udut ujug-ujug itu inspirasi kuwi ra ilham sing gawe kan Jibril. Lah rumangsane sing entuk ilham kuwi sampean tok ngono po. Pitik wae ki entuk ilham. Pitik saka jero ndok doke niku dingkremi mbok ne terus pecah netes. Sing mulang pitik iku iso metu saka cangkang terus iso mlaku, iso notol. Kuwi sapa? Dina mangke. Apa? Wes ta. Sampeyan di bojo, bojone sampeyan terus napa? Nglahirake. Bayi iki nang ngleh yo. Cangkeme iki golek pentile maneh kok. Lha kuwi ilham kuwi. Sapa sing mulang? Jibril. Masyaallah. Jebule tugasnya sak ngono kae. Lha sing dikira ilham iki jumlahe piro? Miliaran para rawu. Kok rumangsane kok Yur Jibril nganggur. Nabi Muhammad wis sedo. Oh iki ora mudengan iki. Ngene apa nggih? Masyaallah wis, Pak. Sampean nggih turu anteng-anteng terus kaget. Kaget niku ora istilahe kan jenggiran sih. Jenggiran iki bahasa Indonesia ini apa ya? Nggih. Jenggiran. Oh, bar jenggiran. Sampeyan iki ora meneng tangi. Ana apa ya metu saka omah? Oh, jebule ana tabrakan. Nalika sampeyan tangi belum punya kesadaran yang full yang penuh. Tetapi sampeyan itu tertarik penasaran. Apa sebabnya terjadi suara benturan yang keras? Aiku malaikat Jibril sing bareng sampeyan. Nggih. Kula niku nate teng pegunungan niku. Omah ning dhuwur gunung. Mikir gawe omah mang ning kene lho. Pak bangun niku nek gotong semen rekasane ora karuan. Kula mlebu griya kulkase gedhe TV-ne sing mahal kae. Lah iki nek gotong metu galengan ya. Nggih. Iki kok mang milih ning kene iki biyen-biyenan iki. Yo piye? Wong tanah sing datar iki sik jembar. Jaman kuno sik jembar lho, Pak. Kok mang mrene? Siapa yang menuntun dia ke situ? Siapa sing nuntun? Iku ilham ya Allah Ta'ala. Enak men kowe nuduh-nuduh Jibril sing nganggur. Rumangsane awakmu padha karo dheke, Pak. Nah, mangke dibicarakan tentang ilham nggih. Ngaten niku. Mongko istisqal anggapan adanya muskilat yang disampaikan oleh Syekh Dawudi dijawab dening Syekh Ibnu Ajibah. Kulna, aku jawab nang pertanyaane Syekh Dawudi. Coba luih ngalim Ibnu Ajibah ketimbang Dawudi, tapi nek nyebut niku yo kana Syekhunal Faqihul Allamatu. Nggih, wong sing kalah alim disebut Syekhuna. Nggih. Niku kan tawadhu'e wong kuno, tradisine para ulama. Nggih. Niku Imam Syafi'i mawana ngundang Ahmad bin Hambal ya rene. Mat, barendi mat ora. Murid dikon, kowe ketemu Imam Ahmad ya, mrene ngono, Pak. Padahal ki Ahmad niku muride niku. Nggih. Sampeyan wae sing nak duwe murid terus ketiplak ngono wae terus. Nggih. Ketiplak niku ngono, Pak. Kakean ngongkon. Kakean ngongkon niku. Nggih. Kasratul matalib. Ketiplak niku bahasa Arab niku kasratul matalib. Kalam ingsun, kalamuna, kalam ingsun pembicaraan mengenai hikmah iku disampaikan marang para murid. Sing murid niku Siddiqin. Siddiqin ku ana sing sa'irin, ana sing wasilin. Sa'irin ki sing menempuh perjalanan suluk.
Nggih, wasil niki wis katok. Sa'irin niku bisa mubtadiin. Wasilin niku bisa muntahin. Nggih. Wa sa'irin niku ibtidaiyah. Sanawiyah. Lah, wasilin niku sadure aliyah. Mahat alim, wis katok ilmune. Wis wusul nang Allah Ta'ala, wis makrifat nang Allah Ta'ala. Niku jenengane wasilin. Nak sing isih menempuh jalan menuju Allah, niku namanya sa'irin. Kadang disebut salikin, kadang disebut sa'irin. Nak wis katok disebut wasilin, kadang disebut arifin. Arifin sing titel, nak arifin jenengan yo. Wonge ora arifin, jenengane tok sing arifin. Malah dadi undangane Jawa, wong Jawa kuno repin gitu. Ngawur ilat-ilat Jawa nggih. Arifin. Nah, muridin kuwi dituntut kon percaya nang gurune. Fi kulli ma nataqu bihi. Percaya nang sekabeh ucapane para guru. Mergo para guru ki warasatul anbiya. Para guru, para ulama niku ngetutke tindak lampai anbiya. Fahum ala qotamihim. Para ulama sing dadi suyuh utawa asyah utawa masayih niku, masayih niku mufrate masyakhah. Niku ngetutke tindak lampai para nabi. Lah, para guru sing aulia niku duwe ilham. Kaya dene para nabi duwe wahyu. Cuma istilah Ibnu Ajibah, falil anbiya wahyul ahkam, walil aulia wahyul ilham. Nabi iki entuk wahyu sing isine syariat, tasyri' dadi syariat. Nggih. Nalika Allah Ta'ala paring wahyu, terus nabi nampa wahyu, nabi ki nyusun tatanan hukum jenenge tasyri'. Nek wis dadi malah dadi syariat. Lah syariat niku napa? Tatanan hukum. Saiki akeh wong muni syariat, syariat tapi ora paham syariat ki apa. Nggih. Iki bendera tauhid, janjane tauhid ki apa ki ya ora mudeng, Pak. Mung menang gembar-gembore tok, tak pikir-pikir kaum kaya ngono kaya manuk biwe lho. Nah, sampeyan uluk salam, assalamualaikum biwe ya muni waalaikumsalam. Bar ngono terus sampeyan takon biwe, maknane waalaikumsalam iki apa? Ora ngerti. Jari ndoro ku pokoke nek ana wong uluk salam jawabe ngono ngono. Niku padha niku, Pak. Nggih. Nggih, kaya manuk biwe persis lho. Dadi wahyul ahkam ki wahyu tasri. Nggih. Engko nak hukum ki diragum dadi sebuah konstruksi bangunan dadi siji tatanan kuwi jenengane syariat. Ngono lho, jenenge apa? Syariat. Nyusune jenengane tasri. Terus Allah karo nabi sing disebut syariat. Sarik niku Allah saged, nabi saged. Nak kaum mujtahidin ojo disebut syarik. Imam Syafi'i ora kena disebut syarik. Abu Hanifah ora kena disebut syarik. Malik bin Anas ora kena disebut syarik. Ahmad bin Hanbal ora kena disebut syarik, tapi musyarri'. Jangan-jangan mboten nate mudeng niki rangkaian ngeten niki. Nggih. Jadi Allah nabi syari', para mustahidin, ulama mustahidin namanya apa? Al-musyari'una. Utawa ahlu tasyri'. Produke hasil sing disusun jenengane syari'at. Lah kula jenengan wajib ngetutke syari'at. Syari'at kudu dilakoni, mbuh syari'at sing dirumuske Allah utawa sing dirumuske nabi, utawa sing dirumuske mujtahidin. Aja kaya Wahabi, Quran, hadis, titik. Niku mangke janggal, Pak. Nggon salat ki ana sing ora jelas Quran hadise.
Allahu Akbar ki piye tangane? Wini salat lho. Oh, sedekap. Lho sedekap kuwi kan Syafi'i karo Maliki, Hanafi selonjor. Allahu Akbar ku selonjor. Nggih. Syafi'i Maliki niku sedekap tangan kiwa nyekeli wudel. Nah, Hambali malah ning dodoki karo malang gadek kene iki. Terus sikile bangkas sisan kae. Terus kowe arep muni Islam di Quran hadis titik ngono apa? Lu bahas sedekap ae. Ora cukup Quran hadis, perlu tasrik yang dibuat oleh ulama. Paham nggih? Oh, dadi nek syarik niku Allah lan Nabi, nek para liyane Allah lan Nabi sing ngrumuske hukum ora kan harus disebut syarik, tapi napa? Musyarik. Kanggo mbedakake. Karena makom Allah lan Rasul ki aja ngene dinggone menungso. Makom ki aja dinggone menungso ki makom khos. Wis disimbolisasikan dening Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi kuwi duwe mimbar, peranti lenggah nalika khutbah, Nabi sedo Abu Bakar lenggah ning ambal ngisore. Nggih, seje karo sampean, dumeh dadi imam terus sajadahe gurune dinggone ngono ora. Masa akan mundur? Ya malah kurang sapa? Nggih. Abu Bakar sedo, Umar ora gelem anggone ning ngene Abu Bakar. Ning sore meneh, Pak. Wong biyen niku masyaallah ngalim mboten karuan ning tawadhu'e ora karuan. Saiki jahili ora karuan dlunrange yo ora karuan. Nggih napa nggih? Sebab jahili niku mau, Pak. Lah iki nggih usum niku ngono kuwi. Nggih. Ya usum. Bon. Nabi entuk wahyu ahkam, aulia entuk wahyul ilham. Nah, kalimat wahyu yang dimiliki aulia ki jenengane majas, dudu hakikat. Nah, wahyu dimiliki para ambiya niku hakikat. Wahyu sing dimiliki aulia namanya apa? Majas, nggih. Kok rasah ngenteni wali, Pak? Wong sampean wis entuk ilham kok. Angger wong kok sedih, susah, was macem-macem kaitan masalah kok gelem dipin-dipin nang Allah Taala itu ilham, Pak. Oh, ngene carane. Sampeyan kan sok sih ngoten niku. Ngene apa boten? Mula nek sampeyan pengin entuk ilham sedih sik, susah sik. Wong nang bunga-bunga iki malah rak ketekan ilham, Pak. Kelalen masalah. Kok kelalen alhakum atakasur. Ilhamnya rak teko. Nggih. Mula donga sing mandi ki yo dongane wong sing susah. Dudu dongane wong sing bunga, Pak. Mula lho niku. Mula jarane Kanjeng Nabi, kowe golek kabule doa marang wong fakir sing ora kuat mangan, sing sedih kowe wene sedekah, sedih berubah dadi bunga, terus gelem dongake. Lah kuwi golekno kondisi sing kaya ngono kuwi golekno. Nggih, mulo jare Imam Ghazali, wong sing sedekah ki nak ngowe kon munduk-munduk karo sing duwe ben gelem nampa. Nyuwun sewu, nyuwun tulung niki sedekah kula dipun tampi. Nak gelem nampi alhamdulillah jenengan purun nampi ngono, karene karo getak-getak. Karo sombong, nak ngene itu karo duncalke. Nah, tak kira kok sak ungkul duncalke, Pak. Ora entuk ganjaran kuwi. Ngayu karo di utawa karo sego nak ngecongke nyon apa bedok kowe ora entuk ganjaran niku. Nggih. Nak ngowahi suket karo wedhus kena nyodus kowe bedok kok ngono ki pas. Iki wong lho niku. Wong niku kan makhluk muhtaram. Makhluk muhtaram. Muhtaram napa maknane, Pak? Hah? Aku mono kuno kuwi konvensional. Modern iki orang yang harus dijaga hak-hak asasi manusianya. Ngono lho. Muhtaram itu orang yang harus dihormati hak-haknya. Ngono iki modern ngono nek maknane kuwi ketok duwe wawasan ngono lho ya. Berbon. Berbon lagi itu. Nah, para aulia ati niku nak jernih.
ati niku nek jernih, biasane jernih ki nek poso, nek zikir, tengah wengi. Jenengan ndak nanti mikir apa sebabe nek pak salat tahajud kon manggone ning kamar sing dudu kamar keluarga. Ben anteng, ben ana sofa ul qalbi. Lho kok salat tahajud ning nggon kamar. Dipane ning kulon, salate ning wetan. Ning dipan bojone sampean turu. Gitu jari temblorot. Lah nggih Allahu Akbar ya jeneng ora kusuk blasan gak model. Maka perlu pengkondisian. Nggih napa nggih? Khusuk iki perlu di ada pengkondisian. Kamar khusus, lampune rasah padan-padan. Bisane adem kayak kipas. Oh, sampean salat panas karo gembrubes ora iso khusuk, Pak. Nggo nak sarungan aja singset-singset. Amen sewu Pak bari nggih. Wong motone gedhi sabukan singset. Ora iso khusuk ngono lho ya. Nggih napa nggih. Jare Imam Ghazali, nah iki klambi, iki sarung, sarunge ning jero, klambine ning jaba. Ndadak iki klambine ning jaba disabuki. Rukuk iki karo oh berarti wong gering niku kudune luwih khusuk ketimbang wong lemu. Nek ngenti ana wong gering kok ora khusuk iki kebangetan dikeki nikmat kegeringan ning ora iso nggunakake nikmat niku. Ngene apa nggih? Nek ana wong lemu khusuk lah niku luar biasa Pak Bari. Sing jenengan sing paling lemu sampeyan iki masalah. Nggih. Ati niku nak bening, jernih. Minal akdar saking rereget wal aghyar liyane Allah taala wa muliat bil anwar atine ku dikebaki cahaya la ya tajalla fiha ilal haq monggo sing tajali sing ketok niku Allah taala wong nek wis tajali niku weruh wit-witan weruh Allah weruh makhluk langit bumi weruh Allah tegese ora weruh der weruh zate ngrasake kanthi basirohe kelingan penciptane. Weruh makhluk kelingan kholike, ngono lho maksud kula. Paham mboten? Ngono lho. Nek kula sampean mboten saged, Pak. Nggih, weruh wong ayu ki ora kelingan Allah malahan. Malah tukul sahwate. Nek wong sing alim niku mboten, weruh wong ayu ki gumun karo sing gawe. Masya Allah, wong kok apik men Allah taala berizat sing Dzul Jalal wal Ikram. Nggih, Dzul Jamal wal Kamal. Ngono ya, Nan. Batine. Pun sakit ngoten mboten sampean weruh wong ayu terus. Dereng nggih. Latihan, Pak. Nggih. Latihan niku. Nah, tajali niku ngoten niku, tajali. Tajali ngertos tajali? Jadi Nabi apa? Musa nyuwun nang Allah Taala, aku pengin weruh jenengan. Kowe rasa weruh aku. Kae gununge sawangen aku tak tajali nang gunungku. Jeblok gununge duar. Semampun Nabi Musa. Nek cara saiki ana tsunami ngono lho. Sujud nyuwun pangapunten Gusti, kula mboten badhe nyuwun. Ora tajali, keliru mah. Mboten badhe nyuwun pirsa zati jenengan malih. Wong weruh perkara sing ditajali jenengan kuwi kula mboten kiyat kok apa meneh. Ngono lho. Iku makame Ibrahim lan makame Musa. Nabi Muhammad ora njaluk malah dijek. Jadi Nabi Muhammad ibaratnya ini ngeten lho. Ning latah tak udan, mriki niki jagongan kalih kula. Nak Nabi Musa ki ning lawangan kono ki. Nek kowe ngono-ngono wae ora samrene ngono padha karo ngoten niku makom, Mbah. Nggih. Ya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki. Ngomong bulan Maulid niki nggih. Lah iya kok. Arep Maulidan kuwi ditakokke dalile malah. Kowe nganake ulang tahun meringati kelahiranmu ora takok dalile. Kowe nganake Agustusan meringati kelahiran negara ora takon dalile. Bareng ngurmati wong sing paling mulia yaiku Nabi, arep Maulidan kok ditakoke dalile panjen potongan prengkel kuwi. Kuwi watek Yahudi aja mengku. Ngono niku nggih.
Lung, kowe nganakke ulang tahun kelahiranmu ora takon dalile. Bareng arep ulang tahun Kanjeng Nabi, takok itu. Iki ora sopan kuwi. Nek cara kene dludar ditambah dludar. Kuwi wong dludar-dludar kuwi apa dalile maulid kuwi ora ana. Kuwi wong dludar-dludar. Wong sing ahlu suil adab. Tiyang ngoten niku. Wong sing ahlu suil adab insyaallah pikantuk suul adab. Iya ra? Mula nek guru-guru ki mung sampaken wa'ad. Kowe sing wiritan iki engko insyaallah dikabulake iki wa'ad. Au wa'idin kowe aja nglakoni iki ora apik bahaya. Ya, mulai saiki karang kowe wis biat, kowe wis toreko, rasa belantian meneh ya. Niki wa'id namene iki napa nggih? Nawak niku mulai saiki iki selawat iki wacana. Salat masih siah ki wacana. Lan iki saiki aja lagi wa'ad ya jibu al murid tasdiku, murid kudu percaya, Pak. Mereka guru niku ngijajahi iki ndelok ukuran wong sing diijajahi. Nggih. Mula nek jenengan Pak ngijajahi wong awam sing gampang aja sing angel. Dongane napa Pak Yai? Gampang sampean apalke Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Niku sinten ki mawon kan maca. Sinten ki mawon kenging maca tur kena kanggo ndonga sembarang. Kalir perkara mula gara-gara iso kabeh ya disebut sapu jagat. Istilah Kiai Ahmad Abdul Hamid niku, donga sapu jagat. Nyapu latar ora rampung kok. Sapu jagat kok di saponi. Lah mergo sing nyaponi latar kuwi sedo ya ora rampung. Lah sing gawe nyaponi jagat Al-Qur'an. Turah malahan alat ini ku sapu jagat. Masyaallah. Fa idza dawalahu tashkikun aw taraddudun fi ma wadau ala lisan nabi aw sayhi qad hadzalika fi nuri basirati. Nah ana murid kok mamang nang gurune. Nggih. Mamang nang apa sing wis dijanjake Allah taala tentang kabule doa. Sing wa'atiku melalui nabi marang para sahabate utawa dening guru marang murid-muride. Kemamangan iku iso ngrusak cahaya basirah, iso mateni cahaya sarirah. Ngono niku. Nggih, cara wong biyen ya wis ilang barokah, ngono nggih. Ilang barokah niku ngeten lho, Pak. Sampeyan diparingi sedekah tiyang nampani tapi ora muni matur nuwun. Kuwi ya ilang barokah lho. Nggih, mergo ora syukur ndi-ndi nikmat sing ora disyukuri kuwi ilang barokah. Ndi-ndi nikmat kok disyukuri niku nekaken barokah. Jane rumuse gampang lah kolane sing ngene ta. Nggih. Ya sampean ya hormat karo marang tuwa kaya hormat nang bapakne dhewe. Mergo bojone sampean iki anake marang tuwane sampean. Aja tumeh bojone sampean ayu pakne elek jur ora gelem ngakoni iki aja. Nggih, ilang barokah engko nek ngoten niku nggih. Mula nak waat niku boten tertentu zamane, lam yu ayyan zamanu muasa. Utawa mursal. Mongko kudu dinteni. Tumibane waat, tumibane kabuling doa wa intola senajan dawa senajan suwe. Senajan suwe lan tetep dungo. Jadi dungane iki bidawamin wastimrarin. Dawamin langgeng istimrarin terus menerus. Aja ruk-ruk asem. Ruk-ruk asem niku wong niku gelem tahlilan pendak ruah tok. Nah ora ruah ora tahlilan, bahkan ora salat bareng. Kuwi jenengane rok-rok asem. Mergo wong kuno kuwi wonge fakir-fakir. Ora duwe duit. Jajan ya urung usum kaya saiki.
Yura Pak jajan sak liyane sego iki nyorok asem. Asem londo kae lho. Nggih. Lah wong metune uwuh iki tiap tahun sekali. Longko-longko ya dadi istilah. Nak dandong longko-longko kuwi jenengane rog-rog asem, nyorok asem ngono lho. Maksudnya niku nang sekedar perumpamaan mawon niku. Longkone ibadah kaya longkone nyorok asem ngono asale niku. Nggih. Kaya kaya nyorok asem. Niku bahasa kuno niku gaweane sapa kok iso kaya ngono, maknane jero. Iki tak kira ya Rangga Warsito sing alim ngono kuwi, Pak. Niku ahli filsafat tapi Jawa. Niku ulama sufi tapi model Jawa. Mula ada kemiripan antara pemikiran Rangga Warsito kalih pemikiran Jalaluddin Ar-Rumi. Wis tau gawe perbandingan durung to? Maca wae ora iso. Kitabe jenenge Serat Wirijati. Niku basa Jawa nek diwaca angel, Pak, ngumpuli kitab kuning, Pak. Wah, angel niku. Basane Jawane Jawa Sanskerta kae kok. Nggih. Lah nggih, niku kelase sami kalian sinten niku, Pak? Jaludin Rumi. Jadi sufi tapi budayawan. Sufi. Nah, Imam Ghazali niku sufi pemikir. Sufi ngerangkep filosof. Nak Jaludin Rumi niku sufi ngerangkep seniman. Sufi ngerangkep budayawan. Jadi corak tokoh niku benten-benten, Pak. Nak Siti Abdul Hasan, Siti Syekh Abdul Hasan Sadili, Ibnu Athaillah niku sufi ahli wirid. Sufi napa? Ahli wirid. Niku. Napa nih? Lah niku seni niku, seni. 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 Niku namanya rokos, ar-roksu. Ma hukmur rokos? Inda kiroatil maulid niku kenging. Nggih. Tiyang atine kesengsem karo Kanjeng Nabi terus maca madaih, maca selawat terus joget. Jogete ora kaya asli kesengsem, Pak. Niku kan riyen niku para wali niku. Yurono wong ora iso kesengsem, kesengseme digawi. Iki nek cara barungan jenenge ditimbul. Nah, kesengsem iku ra Allah Taala sing nekake. Nah, ditimbul kuwi sing teko setan, Pak. Setan niku nek diundang kan gampang. Ya iku nimbul kuwi kan ngundang setan. Jur sampean malah matane mendelik terus rambuté ngadeg cerodok ngono. Kuwi. Mecicil sisan ngono. Mecicil sisan. Mangane bling, semprong para mok kremus kabeh. Nggih. Wa in uyina zamanu